wancine wis madya ratri Iwang Candra Purnama Sidi Lintang Araras kumanyar oh angranggani antareksa Selera-selera kang sami rana mrengangang sikombang iku hantuk sejak tineng matu trahing nata garwa risang tanan jaya yo aku ki anggere metu terus diiringi karo jineman
Ini rumah saku kok leku seneng wis ora ira. Monggo Mbak Yu. Mika suket dientuk antuk atine karep bisa kumpul nalae salae Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukronillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Angger jam 2:30 kula tangi terus metu. Tegesipun kula medal wanci goro-goro. Nah, mila muji syukur dhateng Dat ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwaos. Anggen kula kepareng sowan wonten dalem demuk Bapa Sukani dalasan Ibu sak gotrah sak kula wangsa menika monggo sareng donga wonten ngarsanipun Allah taala. Mugi panjenenganipun tansah binerkahan yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang melimpah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, kebak berkah. Amin Allahumma amin. Wong ki anggere tentrem niku rejeki niku gampang le teko. Ning lek jroning Bali Wisma niku mung tansah cecungkrahan, mung paduton kemawon. Ibaratipun niku raosipun panas niku rejeki nggih adoh. Mula mesem guyu menggaing para ibu, langkung-langkung para putri yang sampun winengkuing kakung niku mujudaken baku anggenipun bangun Bali Wisma. Wong wadon niku tanggung jawabe leladi karo guru laki, merga wong lanang iki dadi saka guruning kulawarga. Krana wis sepakat, wis sepadan menuju ke pelaminan niku kudu ditanggung jawabe bareng-bareng, abot enteng ala luput niku ditanggung bareng-bareng, ora kena saling menyalahkan. Karben dadi wong wadon sing solehah niku bekti karo wong lanang, bangun turut karo wong lanang, ora kena nungkak krama karo wong lanang. Nadyanto jamane wis emansipasi wanita ning kudu tetep ngrumangsani yen to wong wadon iki apapun alasane tetep di bawah lelaki. Nadyan kala mangsa ya ning dhuwur barang. Lho niki penting. Wong lanang ngoten lek pun omah-omah iki buncine gampang kok. Angger di bunci 4 niku pun cukup kok. Buncine gedhe, dawa,
keras karo kenceng niku cukup. Boncine wong lanang niku pun kenging nggih nyukupi kebutuhane wong wadon gedhe. Niku tegese gedhe tanggung jawabe. Nyukupi marang kebutuhaning urip ya kebutuhaning kulawarga. Mergo wis wani rabi iki kudu gedhe sembarange. Ora gedhe sok-sok ya dadekke nesune marang wong wadon, wong lanang kok ora duwe pengangen-angen sing luhur, pengangen-angen sing gedhe niku. Sing angka loro kang dipun wastani dawa. Niku penting wong lanang kudu dawa jangkae. Adoh sabane. Lek wong lanang ora dawa, tegese cara wong ngopi kurang kenthel. Cara wong melek kurang banter. Cara wong turu kurang lemiring. Lha sing angka 3 kang dipun wastani keras. Keras niku napa? Mun dingen-ngen sing negatif. Keras ing mriki ngemu teges keras pikire. Tanggap karo kahanan. Iki kok beras entek. Kok bumbune ajakane rong jenengkas wis ora cukup. Iki kok becekan akeh. Wong lanang kudu tanggung jawab mergo wong wadon iki tanggung jawabe mung mlumah. Piye carane lek ngigone kareban entuk kaya, lek wis kaya mengkono tuwuh katentreman uga mujudke tanggung jawab sing bener-bener mergo diriwangi mikir kanggo kulawargane. Lah sing angka 3 sing diarani kenceng. Wong lanang aja mung klemar-klemer ora duwe tanggung jawab. Dadi kudu kenceng TKT ora liya nggone nggulawentah marang anak bojo karepen kecukupan ing samubarange. Mula wong wadon iki tak aturke mung kudu duweni sifat mlumah. Iki mawa teges eme manut marang guru lagi. Ele lurus netepi kawanitane. Usaha bantu jejeking keadilan, jejeking kendil. Mendidik anak aja dilalekke. Asile wong lanang dilumpukke, dicelengi. Mangan ki sak madya. Waton vitamine aja royal. Duwe sithik akeh lek ra nyate ora, duwe sithik akeh lek ra ning KFC ora. Cukup sego kucing ya wareg. Coba kuwi wong wadon sing iso ngubetke kebutuhane. Itu tegese iki gemi ning kono kuwi. Golek kapinujon kebentus wong lanang ora entuk kaya, kuwi iso nyegerke rasane wong lanang, Pak. Rasa susah-susah. Sik umpama sampean pikire ra penak, tenagane ragi nglokro, ora sah nyambut gawe. Asil mungkin tak lumpukmu iki sik mlumpuk semenek dinggo mangan setahun sik cukup. Lho, kuwi lho. Ngono nek wong wedok kaya ngono kuwi tenan tak wayuh. Nah coba lho, angger dikayani 100 enteke 200. Dikayani 1 juta enteke 1,5 juta. Lah kaya ngono lho wong lanang kaya tele-tele coba. Gua angger ketok kayane rada gedhe, wong lanang kaya rada akeh iki wedak sing biasane iki cukup 20.000 golek sing 450. Coba. Monggo nang omah iki jangane ya wis komplit. Jangan bobor ana. Digorengke gerih, digorengke pindang ana lawe pitik. Mengko metu ning dalan ya sik ngejak warung. Lho. Enak lho ning kene iki. Cah ya urung turu, ya jejer pitu iki. Lah, coba. Lihat, dene huruf sing terakhir huruf H. Hindari perselingkuhan. Hindari perselingkuhan. Aja duwe paugeran. Nyapa to pancen nek kanca ki gurih kok. Lho. Wong ki lek diarani ya kuwi lho. Kuwi kelainan iki kaya ngono kuwi.
Ciri-cirine wong sing kelainan nek wong wedok ki ning kene ya enak lho ngono ki ya. Nah. Wis to sing penting penak-penak pokok aman, padha amane. Nah, coba nembang. Wong wedok solehah iki pokok gelem menghindari perselingkuhan. Mulane bener ki tak pikir-pikir ya kanca pengrawit kuwi. Golek bojo ya ora pati ayu sing penting wis pokoke urip duwe nyawa wedok ngono ae. Mergo rumangsa lan ngrumangsani ben-bengi ditinggali lunga. Ha lek golek wong ayu dasare wis mek seneng karo wong liya geleman. Lah ora nyepaki tangga jajal. Mbak Kori. Nggih, Mbah. Wah, jentenan aku lek karo Mbak Kori iki ngelingi sak perjuangan padha-padha kok daerah galek ngono iki ming dadi pengangen-angen. I pundutane kanca ladi sore mau dereng klaturke nyuwun tembang sesideman. Sesideman digarap sing nyemek-nyemek sitere mongal kendangane runtut gendering rangin gambange anyar. Enan. Ayo Pri. Ya ngopo? Monggo ya gambang murah kuwi. Murah lek enak, larang lek ra enak padha karo wong wedok ayu ning geleman, ora pilih biasa ning tanggung jawab bekti karo wong lanang. Wong jenenge ayu ki ra manggen ning rupa. Lek sejatine ayu ki lek manggene ning tindak tanduk solah bawa. Lho. Elek opisan ning kaya hati ayune becik karo wong lanang bekti karo dulur lukun karo wong tuwa ya mundi-mundi kuwi ayu sejati sopan santun duwe ora tau nyendu rasane liyan kuwi wong ayu sejati. Rupane ayu dedeke lencir kuning dhuwur disawang jemenake ning ditinggal wong lanang bareng tek kayane 75 nyangi 50 geblak dhewe lho. Coba. Ya Mbak Kori kaya ngapa sesideman diaturke. Wiwitane andirek sang Diaturke ingkang tasih kepareng mirsani dengan jarak jauh lumantar live streaming. Priya bagus kang olah budaya Katur panjenenganipun mantan Karanggayam sowan menyang Mbah Dul Bengkak kutha gedhe. Mbah, dalem ngapunten nggih, Mbah. pripun Pernapasane mboten saged landung, Mbah. ayo jenenge tiyang niku njoh kala mangsa longgar kala mangsa mboten Nggih. pun kathah-kathah Kathah napane dahar. mboten nate niku, Mbah. Oh, dadi lek tanggapan niku perkara mangan niku nggih kedah dibretongke lek panjenengan pengin suarane penak dahar niku sak madya. Nggih. Lek cara aturan arep nyambut gawe bengi dasare nganggo tagen siset. Kuwi sak urunge maghrib nika mangan bar niku pun mboten kenging mangan ngoten. Nggih. Mboten lho, Mbah. Pesinden jenengan kok gigis mon jane sing diguyuni ki napa? Kuwi guyu arek awake dhewe kok niku. Kula kangene nderek jenengan niku lek ngeten niki le. Pancen sing paling penak ki ngrombong ning Sekar Gadung. Nggih. Rombongane terbuka ora tau maido siji lan sijine nek wedak keri kok kancane ya ngadahi ngoten.
Mboten lek wedake keri ning omah niku kancane niku iki gawe nekku Mbak ngono. Oh ngaten. Ora nek-nekku dhewe iki rek. Guyub rukun nggih. Dadi nekku ki ya nekmu ngono. Engko lek bojone lunga nggih nyilih nek kancane Sekar Gadung ngoten niku. Nggih. Layak Mbah Naryo keruasan lho iki. Lek niku mboten ngerti kalih wong wedok niku. Kula ngacuki jempol karo Pak Dinaryo. Karo sinden iki sak ngerti kula gandeng kalih kula niki mboten nate gandeng karo presiden ndak gelem. Ning lek karo banci kedanan. Heeh. Mergo niku pancen yo lek ngarane yo politik pinter kuwi. Mergo lek banci ndak iso meteng. Nggih, aman. Aman. Luar biasa Mbah Naryo. Jan jamune napa, Mbah? Oh iya, Ding. Monggo Mas Faisal. Pancen ulang-ulang aku ki ngono kuwi. Dadi nek ning rombongan iki ora usah saling menyalahkan. Ini kebutuhan kita bersama. Jangan ono. Aja nganti ana sing rumangsa aku ki lho sing pinter dhewe, aku ki lho sing pinter dhewe, aku lho sing tinggen dhewe. Ndek enek rombongan kuwi rata. Apik oleh ngendang, oleh sing balung ndak apik ya bubrah. Apik sing balung lek disriwuti karo siter ya ndak dadi. Nyiter apik lek ngethuke mingkal bubar. Lho. Nggih. Jadi merupakan satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Ya. Mergo pancen kuwi sing dadi paugerane Sekar Gadung. Nggih, nggih Mbah, luar biasa panjenengan, Pak Jan. Kula salut kalih Mbah Minto. Kudu. Tur meneh umpama diwene calangan, aja seneng-seneng lek diwehi calangan akeh. Aja susah-susah lek lagi diparingi calangan sithik. Akeh sithik itu merupakan ujian. Mung kula panjenengan saged nampani napa mboten. Nggih, Mbah. Disyukuri nggih, Nggih. Mbah. Akeh niku nggih mujudake panguja. Lek kula jenengan mboten saged menciptakan menerima dengan keikhlasan suatu kerukunan dalam bidang apa lek ngarani rombongan. Niku mungkin karo Gusti Allah, wah rombongan Sekar Gadung diwehi calangan akeh mek pecah tak sumpete ngono. Mulane kabeh niku mujudake ujian. Kula ning donya ki napa? Lah aku lek bondo ki ora butuh. Ngene iki aku bayaran apa ya pengen. Aku mayang ya ora tau bayaran ning ngarep-arep. Sing penting kena tak nggih kuliahke anak. Niku Kena tinggi nyicil gamelan neh. napa badhe yasa gongso malih? Insyaallah. Luar biasa. Nggih. Aku sing tak pikir iki sapa? Pikir pertama ki bojo. Nggih. Bojo ki tak utamake. Mulane aku ki lek akeh sithik ya tak brukne kono mung aku lek nek rokok njaluk ngono. Iki gamelan iki tak amanahke nyang Tatit sak wayange. Arek nyicil nyang adike. Bar kuwi mikir anake wedok sing telu. Nek aku ki ora butuh nyawang anak padha rukun, sok lek tuwek padha mara karo gawakne panganan wis seneng ngono kuwi. Ya. Nggih. Bendera terus kayung-yung. Awitane iki ya tembang-tembange niki lek ngrasepi ketemenan bendera terus Kang Yuyun. Kuwi critane lek juragan kedanan karo anak buah to kuwi. Nggih. Kados sinten, Mbah? Yo sapa-sapa kono lek kene ora enek kene. Nggih, alhamdulillah aman. Aman. Kene semungkur kabeh. Timbangane ngliya pilih ndelok gambar nes marem kok. Gambare adu pitik. Wah enak lho, jenenge ngibut-ngibut kok ngirimi adu pitik lho coba. Iki keranjingan kok bocah iki nyatune. Ya. Selendang kuning Mbak Disandam iso ngrasake kok iki. kang saking wukir Cing
kok ngledok swara kurang permana ning wasis panjenengan rupane ayu, suarane rapate apik, napase cekak, macake rapate pantos ning nek ngerayu pintere ram. Aten. Heeh. Enak lho ning kene iki ya. Sinten? Pipit iki. Menang ndowe tak kipaten ya. Iki sinden semene kae jane ning atiku ki melenik mek enek awakmu nduk. Heeh. Ning ya kuwi awakmu ki rada kurokno sithik. Sampun gawan bayi. Bah, jan kula lek mboten mam plemes kok. Mam ya mam ning diukur. Aja kaya wong ngguluk. Nak kulintene ngguluk. Mangan kancane sepiring titik cukup kono mesti 2 piring lho. Kene aku loro. Hanggung rum marang bendara Tyas Sulistya pijer ngincangake alis Terus trasna sasidaman iki sing paling bahaya iki ning kene iki. terus tresno sasideman Yo, gepok Mas. Golek keringet. Dadi nabuh ki rasah tanggung-tanggung. Dene kok kantek balungan sarone pedhot dilasne. Ya. luwe becik patenono Yo. Dulur lanang wonten Kepanjen Malang Mas Kissus Kisungkawa Kepanjen Malang liwat kincanging alis ugi kagem Mas Hastomo ingkang wonten Karanganyar di Antorancak ingkang wonten Pagutan Manyaran Wonogiri yo nadyan bocah gunung, ย
yo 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 ye tembang Sesideman. Dadi lek digarap alus ketok aluse bareng gerupak ketok semangate. Yo golek anget-anget ngusir hawa adem. Wit saka iringku nganti tekan Mbak Luki. Kejaba Dek Kori, Mbak Luki, Mbak Kiki, anak wedok Lilis ngadeg kabeh. Coba iki diawiti sangka praon utawa prau layar nganti gambang suling. Ya. Kaya ngapa? Kae praon terus aja dipleroki utawa banjur nyang gambang suling. Iramane rancak mares. Yo, kaya ngapa dados?
eling eling bapak budaya pancene bener kandamu sekali menggayung 5-6 pulau terlampaui. Teges iki kabeh kecakup genti sing dadi memanik ing atiku genduk bibit. Ular kambang ya dah. Sariku ki arep golek sinden sing lemu-lemu kaya Mbak Pipit. Cut karo golek penggender sing sak Dik Faisal kabeh. Iki dadi yoga ki golek lemu dadi lek umpama tanggapan ki mestine elep siji ndak cukup. Iya. Ning luar biasa iki arep dikaya ngapa Mas Faisal penggenderku ki penggender Karangpandan. Suwargi Pak Dimantep kuwi nderekke suwe panjenengan iki. Dadi lek melu nang Sekar Gadung ki rasane ki sik kecekel ngono. Mergo sik enek sithik-sithik ki mambu. Nah. Danur edan kok. Mambu luwar dieng ku. Kaget aku. Jenate Pak Kuntet kok jenate. Lho, nang tasik. Tase kok. Anu ketut sing gambang lho aku ki. Monggo lho iki. lonan sae-sae tetesi Aja lali-lali lali pas kowe kaklan rayap nyambut gawe ro kancane
yo yo ye tumrap wanita sejati Rama yut yogane bengok kabeh yogane kurang muni iki mosok sing muni memak diparin nyel nano jirolu kurang kompak pisan kas jirolu be yo ngono ketok lek nyambut gawe musike jirolu ya tenan to kaya wong gurak manuk. Tukang son udah mudar kabeh kan. Apa terus? Saka rasamu. Sak kaing gending wit sore nganti sak yehene iki lek penemumu sing paling penak ki metu apa, Gong? Metu ingon. Lho. Perkara gending kok ingon. Alah, gending kok apik nganggo nyemek-nyemek ular kambang sing kepenak ning lek wetenge ngelih apa ora ngintir-ngintir. Nek arep ngrasake penak piye coba? Oh. Lek metu ingon, terus neh karo lek metu kopi. Oh. Dadi kuncine iki mung ning perkara pangan. Heeh, terus anggere wis mangan warak ngrungokke gending karo nyemek-nyemek ngono, roh keturun. Oh iya. Apik kuwi. Genti aku sing nyuwun, jaman tuwa kobonang barung. Iramane rancak, len nabuh sing bergas. Yo, kaya ngapa?
iki mumpung sik urip gedhekke ngamal ngibadahi, gedhekke jariyahe. Mergo lek jenenge pati iki ora kenek diundur, ya. Mulane ning urip ning donya iki sing baku ngibadah, nyambut gawe ning keseimbangane ngibadah. Umur ra bisa diundur, pati ra bisa ngelaki. Jaman tua, jaman tua, aja pada sembrana, urip ning alam donya. Sapa bener, satu kali lagi. Umur ra bisa diundur, mati ra bisa